laju sang ayu palungguhan ulun. Kakang Narada kados pundi menika kaki Puntadewa kok boten nderek sowan? Rekencong Waruda yang Pak Wong alit cudhe sapa sing gawe. Nuwun sewu Adi Guru. Mugi datosna kawuningane Adi Guru. Nalika semanten kula wonten ing sanggar Palanggatan Negari Ngamarta pancen pinanggih Pandhawa gangsal ingkang nedheng talak brata. Wusana sareng kula matedaken dawuh timbalanipun Adi Pramesti menika Werkudara tumuli matur yen to sawanipun Pandhawa dipun wakili kadangipun sekawan. Inggih menika pun Werkudara Janaka lan kembar. Pramila ingkang raka nyuwun pangapunten dene kula mboten saged nyuwanaken pun Puntadewa Adi Guru. Kakang Narada dados mboten marakipun Puntadewa menika sebab pinambengan Bratasena. Inggih lakar mekaten. Nggih lakar mekaten Adi Guru. Prawigitipun dang nanging nuwun sewu kula aturi ngatos-atos lho Di. Krana mbok menawi mangke Werkudara sampun gadah wangsulan ingkang ngawrat lan Werkudara mboten saged dipun ninggahi. Sampun kuatos ulun menika ratuning para dewa. Nggih, nggih. Wah, kula menika namung ngemotaken. Krana kula nyipati piyambak beliau Werkudara menika pancen titis saestu niku. Ung ilahing astuna masidham wayah ulun Werkudara. Wah, guru kakekku kepiye? Ana dawuh ngopo? Ing antarane wong papat iki sapa sing dadi guru wicara? Aku. Wah, kabeh perkara mengko aku sing wangsulan. Yen wangsulanmu mengko nganggo dasar ingkang maton lan tak anggap bener, kita wong papat bakal luar saka Pandhawa, kita kena bali menyang Ngamarta. Nanging kosok baline yen wangsulanmu mengko ulun anggap luput, aja takon dosa. Kita bocah papat kudu nampa pidana minangka wakiling Puntadewa ingkang pancen luput lan kudu nampa paukuman. Piye Sena? Engko dhisik. Aku tak takon karo guru kakekku. Mapane tembung bener lan luput iku kepiye? Dununge piye? Sena, apa darurane jeneng kita dadak takon mapane bener lan luput ya? Marga sing tak anggap bener durung karuan bener tumrap kaki guru. Semono uga sing tak anggap luput durung karuan luput kanggone kaki guru. Mulane babagan bener lan luput iki mengko kudu tak kenake dhisik wates-watese. Wah, sebab apa iso wae sing bener tok luputke, sing luput tok benerke. Apa meneh yen isi ati wong lambaran gedeng keburu sengit. Wah, kabeh wangsulan mengko mesti mung sarwa luput, ya ora. Nah, to. Wah, skakmat. Nah, sing adili malah diadili iki mengko. Kakang Narada kula aturi kendel. Nggih. Werkudara, bener iku ana telung perangan. Benere dhewe, benere wong akeh lan bener sejati. Lan ing kene ulun nganggo bener sejati kepiye? Wangsulan ulun iki apa kita wis bisa nampa? Wah, nek pancen kandhamu kuwi lahir batin tenan, muga-muga iki mengko iso jumbulan gathuk tenan. Saiki wangsulana pandangan ulun, Sena. Kakangmu Punta kae kaluputan jalaran kumawani nganggo jeneng Puntadewa. Saiki gage jarwakna apa werdine tembung Puntadewa iku? Wah, Punta kuwi tegese luwih utawa luhur, dewa kuwi tegese jiwa. Mula mbarep kakangku nganggo jeneng Puntadewa mengko werdi ratu ingkang kasinungan jiwa ingkang linuwih, ratu ingkang luhur bebudene. Wah, merga kuwi buktine wis ana. Buktine apa? Mbarep kakangku kae padha-padha ratu,
nanging mung Punta ingkang duwe ambek sabar drana lila ing bondo lega ing pati. Wah, ngendi ana ratu sing kesabarane ngungkuli kaya ngarep kakangku. Ngendi ana ratu sing nyawane dijaluk diulungke ya mung Punta kakangku. Mula ora mokal yen panjenengane jejuluk Prabu Puntadewa nyatane ya luhur tenan ambeke. Guru kakekku. Sakarepmu nggonmu ngarani wangsulan kowe iki tok anggep bener apa luput? Monggo. Wah, aku ora etan tenan wangsulane. Neng kok ya sarwa pener ya, ora katos-atos lho, Di. Nggih Kakang, nanging wangsulane Werkudara lepat Lah iya to. Mesti kuwi kok iki pengkemeng orang kayangan diambuke, diwalik. Wah, bahaya. Bener diluputke kena golek masalah iki lah wong wangsulane nganggo dasar bebener ya tetep diluputke. Werkudara, piye? Wangsulanku kuwi kepiye? Tok anggap bener apa luput? Wangsulanmu kuwi luput. Wah, dasare apa? Kok kaki guru ngluputke karo wangsulanku? Ya luput merga kakangmu wani nganggo jeneng Puntadewa kuwi kula nanggep wani nyahak, wani nglangkahi panguwasaning Jawata, bakal ngungkuli lan ngendhih kawibawaning dewa. Yo sakarepmu. Sakarepmu nggonmu mertekke. Nanging saka pangrasaku lan saka kapitayanku Punta kakangku ora duwe niat nyahak marang panguwasamu. Wah. Malah saka pangrasaku Pandhawa kaya mengkono mau mung budal saka ati meri serik lan gething. Banjur ingkang kaping 2 Werkudara, Puntadewa luput merga wani nganggo gelung keling. Mongko ingkang wenang nganggo gelung keling iku mono mung para dewa lan para brahmana. Monggo Puntadewa mung drajating satriya nanging wani nganggo gelung keling iku ulun anggap luput. Gusti, aku tak takon. Didikane brahmana kuwi apa? Apa jubahe? Apa surbane? Apa udenge? Apa tasbihe? Titikane kabrahmanan mono dudu jubah lan udeng nanging pambegan lan wewatekane. Pambegan sing kepiye? Sing iso kanggo nitik kabrahmanan. Janji ana wong pinter mangreh marang rodaning hawa nepsune dewi ya menungsa mau menang sinebut brahmana. Wong sing iso mangreh pepinginaning dewi wujude apa? Wujud hambek suci sartane sabar lila legawa tur ta hambek berbudi bawa leksana. Yen to watak suci ambek sabar ngono mau tumrap barep Punta kakangku apa ya isih kurang. Pun 2-0 lho iki, Di. Malah hati-hati tenan iki. Tur meneh Punta kakangku kae nganggo jeneng Puntadewa lan nganggo gelung keling kae dudu karepe barep kakangku. Nanging sing meneh ya Pandu bapakku sing dandani nganggo gelung keling kae malah dewa. Ya kuwi Bathara Darma. Nanging kena ngapa barep kakangku isih mbok luputke? Kena ngapa dudu Bathara Darma sing tok salahke? Ah ya ora mungkin rombongane dhewe kok. Wah, ngluputke rombongane dhewe ora mungkin. Kejaba saka kuwi, barep kakangku nganggo jeneng Punta lan nganggo gelung keling kuwi mau wis mlaku pirang-pirang taun. Nanging kena ngapa nggonmu ngluputke kok lagi saiki? Yen ngono iki mung tak anggep dadak nglayani jujur lan usuli. Genah ana wong jahil karo Pandhawa. Ora trima perkara jeneng lan gelung banjur gugat. Wong jahil mau tok turuti banjur Pandhawa tok luputke. Wah, banjur Pandhawa tok ancem arep tok hukum sing abot. Ya ora. Pun, wah ngaku mawon Di Guru. Ngaku mawon sapa sing usul ngene iki mau? Wah, gage ngaku. Sopo sing jahile aku sakadang. Wah, nek kaki guru gelem aku malah ora apa-apa.
jalaran kuwi malah bakal gampangke marang kabeh. Apa kang dadi penjangane Werkudara sak kadang? Kita derbi panjangka apa Werkudara kuwi dudu perkaramu. Aku duwe panjangka apa kuwi perkaraku gage wah blakakno. Bloko wae sapa sing jaili Pandhawa. Aku mung bakal ngaturke matur nuwun marang wong kang jaili aku. Jalaran yen aku wis ngerti sing jaili aku sekadang kuwi malah bakal cerak katekan sing dadi sediane Werkudara. Kados pundi Kakang Narada? Pun. Mun diplakake Mama Adi Guru. Adi Guru lek ngluputke pun Tadya niku merga kena pengaruh si wanita penggoda. Ngaten mawon. Werkudara persajan wae sejatine pancen ana kang boya sarujuk lamun kakangmu nganggo jeneng Puntadewa lan nganggo gelung keling banjur gugat marang jeneng ulun dening kang darbe atur kaya mau kuwi ya kuwi Betari Durga Werkudara kakya trisang kapirangu yanggul rempet kempet dosang retnaning bawono ora lidok jare wong adaplok aku wis bedhek kawit mau Iya ngandani kok Adi Guru niku mbuh nek wis muni ketekan durga ki jan mbuh kok apa-apa mesti digugu wah luwe-luwe nek muni durga sowan jan wis nganggo klambi ketat terus nganggo apa rok sak dhuwur dengkul wah lah jan wis langsung Adi Guru ala prekencong tenan wah gading wis cetha perkarane kanggo jaga wibawamu lan supaya lega atine Betari Durga kake ora sah sesuk-sesuk aku sak sedulur enggal patrapana paukuman sing abot sayu kumenung ilahing ya Werkudara ulun mung nuruti penjalukmu ya ing dina iki kita bocah papat ulun tetepke nandhang kaluputan dene ku mawani nglangkahi pewenange ulun mula banjur ulun patrapi pidana sing abot mung wae sena tibane pidana iki ulun balekake marang jeneng kita ulun paringi kamardikan milya kita bocah papat njaluk dihukum cara piye gage milya Werkudara wah yen pancen aku kon milih aku njaluk dicemplungke ana ing kawah Candra Dimuka wah saitan iki wah etan-etan tenan anggepmu iki apa wah kawah Candra Dimuka iki nggon apa kuwi nggon panas nggon pokoke iki nggon panggone para yitma-yitma kuwi kaya bangsane sing ngedram ngono kuwi barang kuwi wah wis nanging kuwi ngundha wae ing pakarti nalika isih urip ana ing Janaloka mongko panase pitung panas Madyapada lah kok kowe malah njaluk dicemplungke iki kepiye dan apa piye kowe iki malah wis mbok wis dadi awu kowe mengko Werkudara ben tak lakonane wah wis dadi awu mbok ben dadi watu mbok ben tak lakonane Werkudara yen ngono gage kita bocah papat enggal manjing ana ing kawah Candra Dimuka tumuli nyemplung dhewe wah yo jlamprong kembar aja dile ayo tak gendong nyemplung kawah Candra Dimuka karo aku
Pripun Adi Guru? Kok Adi Guru malah namung gugu karsaning Wiyangga. Wah, wis. Sampun Kakang. Niku pancen penjaluke Werkudara. Nggih. Nanging Werkudara kadang boten lepat, malah Adi Guru menika ingkang kula anggep boten adil. Adi Guru ingkang gugu kersaning Wiyangga. Namung uja hardaning kanepsa nanging eling lho, Di. Eling. Ala boten badhe tumama ing becik lan sakabehing tumindak temtu wonten undu-unduane kula ingkang suwan pukulun kula ingkang suwan. Suwan sajak sumengko iki Bathara Indra tanpa tinimbalan ana wigati apa Indra inggih Rama Pukulun ngaturi uning bilih kayangan geger para apsara-apsari sami lumajar sami bingung krana wonten pangamuking buta ingkang ageng selawan-lawan sedaya wangunan dipun rusak temah bibras langkah Lah rak tenan to. Ora kencang. Lah tenan to, ora kencang, tong preken. Nampi kemawon kula rerasan nek sakabeh tumindak Allah niku mesti kemawon wonten undu-unduane. Lah niki kayangan ketekan buta ngamuk wae perkenceng. Ora ta ya pripun nek ngaten niki? sampun Kakang Narada Surawati dawuh marang kabeh prajurit Durandara supaya mbalekake lan ngendhake buta iku inggih ngesuaken dawuh nyuwun pamit sinuwun pamit ulun. Ayo, di dewa, doang metu kabeh. Waduh. Wah, iki apa ambruk? Ayo, di dewa. Buta putih munggah kayangan waning rusak wangunan. Kita sapa? Wah, iki dewa kok ora ngerti karo aku. Ora was kita dewa anyar iki. Kena aku ki dewa amral ngene iki kok. Nganti gawe urek skori sira matangkep. Bar ngopo? Wah, aku goleki pendho papat. Ayo Di Werkudara Janaka kembar tok dhelike nendim
ora minggat kelakon mati dening aku wala kegulung mbok dadimu Ndara Brama. Ayo hantem meneh. Ayo. Oh. Wah, lata. Wah. Wah. Ana buta gedene semene ora duwe tata krama. Buta dadak aku tata krama. Ayo. Kowe Bathara Guru. Ya pancen ulun Bathara Guru, kita sapa? Aku Dewa Amral. Tegese Dewa Amral ki Dewa Agung. Yen ngono kita bakal ngendih marang kawibawan ulun. Merga sing sinebut Dewa Agung kuwi mung panjenengan ulun, kena ngapa kita iku titah wantah lan badan wadak. Monggo apa SDU. Nanging dadak nganggo sesebutan Dewa Amral ora idep. Werkudara Janaka kembar. Werkudara sak sedulur wis dadi pamurba ulun. Wah, Dewa Nasar tumindahe kegulung dadimu. Aja ayo.
Dedep tidem prabaning ratri Sosodoro manjer kawuryan tan kuciwa memanise manggap srinateng dalu Sinewaka sanggya pradase gelar ning Cakrawala winulat mlangut parandene meksa kebekan kaing taranggono sumiwi kaing taranggono sumiwi warata tanpa selo kaing taranggono kang sumiwi warata tanpa selo warata tanpa selo Sireping sawangarka gumatos ing dalu jroning ratri dereng wonten ing kacarita amung sanggang pertonggopati ingkang jemudul saking prangwetan nadyan kelengan megarsa gunung-gunung parandene bisa merbawani jagat raya duwi tata sing kamangkan dewasane neng wau kawusa wancine wis ngancik gara-gara bumi konceng mantelung kang langit samudra Koca sumaburat nongin obor banyune Koya kang gunung Loma pangama watu geni katembuing bayu putra ing akasa kumluduk swara lira gelap sasra kaya rebakatya ten babati katembuing Pancawara Goro-goro ing sakating pakeliran yaiku kang sejati namung ngurmati mijilira parepat punakawan Kelurahan Semar Gareng Petruk Sumawana Kelurahan Bagong ingkang samya gagocangan madaning para ramba alon arire
padang bulan. Ayo kanca padha dolanan rene-rene bebarengan rame-rame dok kegoncengan kae-kae rembulane yen disawang pengawe-awe kaya-kaya ngelingake aja kabeh guru sore-sore asale saka tela iku tambane apa asale saka tela atine rada gelap aja ngono mas aja ngono kadung janji aku mangko kenal Wis to. Wah, ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sudah sampai goro-goro. Jam piro ta iki? Oh, setengah 6. Wis pas nek goro-goro yang ngene iki. Kok gasik meneh, Truk? Oh, gasik iki soalnya ya ngono kae pokoke. Jare bubare setengah 7 tenan. Nek bubare setengah 7 tenan iki lho goro-goro. Tekan mengko jam 6 lho. Nggak mau, saya mau tidur. Mbak Anting iki lho. Kok le Nggak mau, saya mau tidur. Ya thank you. Ya thank you. do kangen kabeh karo Mbak Anting iki. Be do diantemi wae apa piye? Aja ora oleh. Iki gandeng do kangen to karo Mbak Anting iki. Ayo iki mongko ya kon nembang to. Pembukaan gara-gara. Ora piye. Ono tetepan kok. Neng ya iki mau apa jenenge iki? Malam ini bengi iki jupe apa iki Kang Gareng iki? Oh anu umbul donga iki. Malam ini umbul donga. Oh nggih. Nggih iya. Kang, omonang wae. Oh aku arep omonang wae kok aku. Aku nek Mbak Anting durung muka aku dong arep omong aku. Ngefans aku saiki. Lho malah muni stres ngono kuwi. Saiki terus bahasane wis apik tenan. Saiki wis apa jenenge diritne wis nganu. Apa jenenge? Saiki wis kaya gemoy. Ora ya. Terus ngono barang le kemayu. Pokoke kudu nembang ya iki nggo pembukaan gara-gara kudu Mbak Anting iki. Malam ini. Ya thank you. Mbak nyekel mic, Mbak. Mic dicekel. Dicekel pokok nyekelke. Iya.
Saya disuruh nembang ya. Iya, suruh nembang ini. Malam ini disuruh nembang. Sama siapa? Sendirian. Ya sama itu toh. Sama siapa itu? Bintang tamunya 2. Mbak Elisa sama Mbak Ika itu. Oh gitu. Nggak mau sendirian? Nggak mau saya. Oh ya udah kalau nggak mau nggak apa-apa sayang. Tak. Nyebelin agak aku. Nyebelin agak aku. Aku gelem kok. Ya thank you. Niki nembang nopo? Ah derek ajeng nembang nopo? Tapi kula tak lenggah mawon nggih. Nggih. Oh. Kan goro-goro biasanya kan Wah, saya mene kok. Saya mene. maksudnya jarene Pak Dalang liyane toh. Wah. Maksudnya Saya. orang kan temu jarene. Oh ya wis. Yuk ngatek yuk. Yuk ngatek yuk. Kalih. Tapi dikancani. Nggih. Ayo. Iki ngadeg tenan. Mulah nggih. Oh. Rasa. Sik. Ayo, Mbak. Mau. Sing wedok ae. Ya wis kowe ngadeg kok sik engko aku roh nembang apa. Oh iya. Dawuh Pak, Mas. Napa? Dawuh Mbak Elisa kok nembang. Oh nggih, monggo Mbak Elisa niku Mbak Anting di dikancani niku mesake. Oh nggih, monggo Mbak Elisa. Nggih. Kok sik lah aku ki wis ora berpikiran akan ngadeg ya. Sik to Mbak Ika. Aku ya ora berpikiran akan ngadeg dhewe kok biasane. Ya wis piye? Piye karepmu piye, Teng? Niki wau kan kula didhawuhi diken Eh, apa jenenge basa kramane ngadeg Jumenang. jumenang kalih Mas Dalang Dalang. Gading. Eh. Nah, Terus ya ora cekelan cagak. oh iya maksudnya Biasa, berdiri yang bagus. oh iya. Maaf ya Pak. Ngono ada di manteng. Ya, insya Allah doakan ya teman-teman semuanya. Ya mulane Wis rasa mantep, dirahasiakan. Saya segera Polo kromo, polo kromo. polo-polonan. Heh? Kosek. Ndak rewel. Jaluk pengestu karo apa Nggih. penggemar. Nggih. Loh, isin aku. Lha iki tenan ora kowe ki arep Iya. mantenan beneran enggak? Nggih, kula nyuwun pangestu dumateng para bapak-bapak warga laras ingkang sampun sepuh. Oh ya do ora gelem ngaku sepuh kok. Ingkang sampun Ingkang sepuh. sampun berpengalaman terkait hal ini, saya mohon bimbingan. Maksudnya Ayo do seneng banget nek dijaluki bimbingan. Kok ngaku kabeh lo, terutama Pak Parjo. Lho kowe sing ngrebawe sing arep ngadeg. maksudnya bimbingan Untuk untuk ya jaluk pengalaman karo kene. bimbingan dalam apa ya namanya menjalani Apa? pernikahan. Menjalani rumah tangga. Oh, memulai bahtera rumah tangga. Iya seperti itu kayak misalkan apa Mbak jenenge nek menghadapi istri yang suka ngamuk gitu. Akan mas ya, cari mas kesukaan pateni. Seperti itu. Bisa minta resep loh sama Pak Isma. Oh iya Pak, ini saya kan first time nikah. Pertama kali. Ya tanya ya, Iya. biar awet gitu ya. Resep ini yang mau menikah Pak, mungkin punya resep gimana biar pernikahan itu awet gitu sebagai ini. Mungkin sedikit pengalaman Pak. Biar dia nggak takut nikah Pak. Iya Pak. Apa Pak? Oh, itu. Sabar ya Bapak. Ya setia aja. Oh saya setia Pak.
Cukup satu lelaki. Waduh. Dari ibu. Satu Ada lelaki. resep, Bu. Apa, Bu? Ya setia memang harus. Setia. Satu kata hanya setia yang harus dan patut dicontoh para anggota Warga Laras. Yang laki-laki. Oh, itu kui sak kata tapi aja disepelekke. Iya. Abang. Setia itu berat. Setia itu memang berat. Tapi Walaupun hanya berapa huruf S S-E-T-I-A. Abot kuwi. S apa? Kaya kok kan gareng S apa teng S? Sempurna di mata pasangan walaupun banyak kekurangan. Ah, tapi benar semua sekali. tapi adalah pasangannya. Iya, benar. Apa teh? Kok mikir Endah. Elok. Penny. Loh, ora endah ben adewe ki dadi pasangan tuh harus mengindahkan diri kita masing-masing. Iya. Oh, iya. Masuk. T. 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 Teguh pendirian. Teguh pendirian. Walaupun banyak orang ganteng, orang cantik, yang paling cantik adalah pasangan, Pasangan kita Yang paling sendiri. bagus pasangan Pasangan sendiri. kita sendiri. Ah, I apa teh? I. Kira. Inilah Iman. aku contohnya. Wah, apa kok hehehe. Lah, iya I sing apa? bener I apa? Impian. Impian untuk membangun rumah tangga yang sakinah mawaddah warohmah. Wah, Itu harus berdasarkan dua pasangan yang selalu yakin. Waduh. Ape. A. A. aduh. Aduh. Amin. Apa ya? Alhamdulillahirabbil alamin. Kalau bisa terlaksana menjadi satu pasangan selamanya. Amin. Tepuk tangan dong, ini mikir angel ya. Iki mau waton spontan ya ini ya. Nggih. Oke, lagunya apa lagi? Lagunya kesukaan saya, Pak Geter Apa? pasti tahu ya, Pak Geter. Apa? Apa? Lagunya kesukaan saya. Apa itu? Begitupun juga kesukaan almarhum Pak D. Oh, apa itu? Pelok barangnya Kang Mas Geter. Wah. Kang Mas. Ajak di kamar. Kang Mas. Langsung senut. Senut. Ya, sebelah. Niki mboten usah bawa nggih. Lah bawa sih. Bawa ya. Lah aku wis kon mengartikan setia, saya kon gowo. Lah ya Bawa. kuwi pentingnya ning kono. Itu kan cara Indonesia tadi. Bawa itu kan cara Jawa. Oke, akan saya laksanakan. Iya. Baru kan Mbak. Wah, kowe. Berarti Kang Mas terus semangat. Oh, kamar. Waduh. Sakit grohone pun mari nggih. Apa? Groho. Apa groho iki? Groho iki. Dipikir dulu baru ngomong. Oh iya apa? Jangan waton munculan gitu. Wojo. Oh wajo. Nek groho apa? Lah gak tahu itu nih grono. Oh iya. Iso groho. Nugroho. Nggih. Daham tuh ya ora dimek. Ya. Ini menandakan persiapan bagi penyanyi. Oh, itu kayak kalau itu ya, kalau tekek itu otok-otok dulu. Ya, otok-otok dulu. Kekerane wong akrame Mbak Elisa, Ya, bentar aku sama bacain. Ini ada kiriman wonten layang secara elektronik via chat
dari Pak Gino Bolodewo. Selamat malam Pak Gino Bolodewo, ini setia dengan warga Laras. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kanggo tombo kangen nggih Mbak, saya nyuwun langgam tak enteni anggitanipun Ki Nartosabdo dibawani sinom pelok barang kiraku kuetan cidro saking apale. Oke. Terus sing nyekar Mbak Agnes sami Mbak Elisa tali AC 1 juta, matur suwun. Alhamdulillah Matur suwun. Nggih, sukses untuk anak lanang Ki Gading Pawukir, semangat kadang warga Laras tansah guyub rukun kompak sak lami-laminya. Amin. Nggih. Nanti karena saya udah sama Anting Pak, nanti Agnes bisa sama Mbak Ika atau Mbak Ayu. Nggih. Ayo. Ayo Teng, 3-3 ini jadi pas gitu loh. Yo thank you. Ayo Pak Geter. Sakit. Kula kelangan laras. Among hati pawi Oh, gue. Anggap Aduh di eko barang ya. Biasane jos. luput pisan kena pisan yen gampang luwih gampang yen angel angel langkung tan kena tinumbas har Oh salah ya. ora apa ora ono sing salah. Improvisation. Saya ngene iki. Bakal jamu. Iki gimana sih? Ini loh bagian sini tuh depan ah. Salah ya. Ngene, Wis ayo. suwe ra wayangan yang ngene iki. Ngopo to ya Allah. Kamu mulai ya. Iya. kowe ojo lali marang aku mas nalikane nang susah sapa sing
Ngapa? Selendang kuwi lho, Bek. Siap? Yo. Ya ya. Apa to, Mas? Sampun. Sampun, matur Mas nuwun. Gareng. Matur sembah nuwun. Kagem Mas Petro. Sedaya mawon. Alah. Nggih matur sembah nuwun nggih, Mbak Anting. Nggih. Niku wonten napa mulih niki Mbak Elisa apa? Oh, tak anteni. Ane di. Oh, Mbak Agnes, tak anteni ingkang nyekar Mbak Agnes. Mbak Agnes kali Mbak Ika nggih. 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 Jumeneng mboten jumeneng ah yo. Jumeneng komplit sak bawane kira aku kuetan Cidra. Nggih, pamrutan saking Pak Gino Baladewa. Nggih. Ayo Mbak Agnes. Monggo jumeneng. Malah kon goyang senggol. Isih terngiang-ngiang karo dek cilik kowe meh. Iya, soalnya aku tetep Oh saiki kaya anteng ya niki. Wes. Sapa sik? Sik tua sik. Sik tua Mbak. Waduh. Bener. Iki gara-gara guyu anteng ada digerok lho aku. Heeh, ta. Ya ngapunten menawi mboten nganu, apa iki jenenge rada kleker-kleker. Kiraku kowe tan citra. Kleker-kleker tau. Ngopo to duwen terbayang-bayang karo anteng wae piye? Kuwi lho bojomu kuwi lho wis ngakon mulih. Ayo Nes siji-siji wae Nes. Ora apa-apa. Kaget aku yo. Aku dhewe kaget kok.
Kayak dinina bobok ya. Heeh. Arep po? Wani po? Mane wae. Elah. Bar pentas piye? Yo latihan ya Ding yo. Go pengalaman. Jan ajar-ajarane Pak Demu kuwi lho. Ajarane sing ngedram kuwi lho, elek tenan bosok wajan. Sing ngedrap ki kok nekat. Kancae. Untung aku ora. Besok ajar bayari Ding. Ojo le. Jan. Kan ndi iki mau? Mampu. Tekan pal bapang. Wes urung? Wes. Urung Ding. Wes suwe tak enteni rasaku rasaku Alah. ngapa ta ngono dialah iki do ketoke malam ini pada ingin iya soalnya kangen kok ya heeh dadi enggo coba bayangke Bicara krungu samaya eling yen tak Semangat kok ya. lorong tuwe semangat lho Pak Lho, Geteri. kepriye, Cik? Jan. Disambal. Sambal untuk kok tubles. Sapa kuwi mau? Sing akan sapa ki mau? Waduh. Tambah luntu tubles. Ya Allah, kualat. Karepmu lho nek do kualat. Wong kok arep guyu apa? Yo gak yo. Nabo. Nganteni wimbu ling sila
dipun pinangkani saking Pak Nggih. Gino Baladewa. Nggih, sampun Mas Gading. Tuh sembah nuwun. Aduh. Kesel lah aku guyu ki. Wis ndak kualat aku mboten nggih, Mbah. Aku pengen neruske sing ngrebab kok. Aku nomone untune bar ditambal tubles. Loh. Wes gak bubar. Wes. Nah, wis ngene iki. Nah, iki arep ngopo iki? Madang. Bakso. Bakso apa soto? Bakso apa soto? Sate? Do golek dhewe-dhewe. Kowe kang iki arep terus apa ora? Wah ya manut aku kowe. Ha isih ana apa jenengane? Request apa ora? Iya nek request wis habis, entek. Lah ya wis nek wis entek ya wis ayo gae. Ngomah ketekan sapa jenenge? Sapa kae? Oh, sinuwun Prabu Kresna. Oh, ayo. Wis ditemoni bapak apa urung? Wis. Gak meng disuguhi wedang uwuh engko. Ora apa-apa, ratu kaya ngono kae ya perlu nek kon ngombe wedang uwuh. Iki jamu. Ya wis ayo gek rono. Oh, nganggo playon wae gek diplayoni. Ayo ayo. Gek melu apa jenengane? Ayo kuwi mau pokoke.
alon toto lenggahira risang marta tameng dasih wisuda andana raras blagagak ugag satulita sinuwun niki kok sinuwun Ndarawati janur gunung rawuh teng sudong kula iya kakang sejatine iki mau Kresna sedya prapta ing Ngamarta nanging tinemune suwung kabar sing tak tampa kadangku Pandhawa kalenggan iki padha munggah ning kayangan Suralaya mula aku malah banjur prapta ning Karang Kadempel iki kakang inggih leres niku leres pancen sakniki ndara kula para Pandhawa sami minggah ing kayangan margi niki sami gadah gegayuhan anggenipun badhe nyuwargake keng rawane inggih swarga sinuwun Prabu Pandhu lan Dewi Madrim niku sinuwun ya kakang nanging gumunku sing wis Pandhawa iku mesti ora nate tilar tetarosan kelan Kresna lah kok iki ora lawuk menawi babakan iki Pandhawa badhe nggayuh piyambak mboten kepengin sumendhe dateng sinten-sinten nanging Paragi menawi Sinuwun Ndarawati nggih paring pambiyantu dhateng para Pandhawa sampun ngantos negakaken. Iya Kakang. Mesti wae aku ora bakal negake. Banjur prayogane kepiye iki Kakang Semar? Pian langening ngalanggiwan aglar pandamuncar tinon ler kekunang surem sorote tan padang kasoran pajaring purnaming gegono dasare mangsa katiga